Semoga Bapak Ibu menika Surya Buana marak sowan wonten ngarsa panjenengan wonten dalemipun Bapak Juwita dalah Ibu Yuliati boten ijen sak kanca Surya Buana namung panjenenganipun Bapak Juwita dalah Ibu Yuliati supados regeng pargian dalu menika dawuhipun pinanganten Mbak Intan kalian Mas Alfariki Bayu ugi ngrawuhaken bintang tamu. Semoga menika bintang tamu ing dinten menika sampun dugi wonten nduk Niken Salindri. Bocah lek nyanyi ya. Apa? Piye sehat? Alhamdulillah. Halo Cayu. Iya. Beh. Ya, bocah kok ora tau leren lho sampean. Alhamdulillah ya gini nasib saya. Kok iso nasib saya iki lho yo. Nasib. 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 Ya, kok iso itu. nasib ora. Kuwi lho sampean diantu-antu sowane lho nok. Iya. Saking tresnane karo Surya Buana karo uga sampean. Wow. Mbok sing piye? Wow, makasih ngono kok. Wow. Wow, makasih. Suarane padha entek. Sama nyontek ya, Mas? Sama nyontek. Aku yo entek. Ya koret-koret ya nak. Ya, Watone koret-koret. nadyanto awake dhewe iki didayat dan tubuhnya menurun tetap semangat ya nak. Harus profesional. Iya. Alhamdulillah ini kita sowan datang puntiki, Mas. Ana Tlatah Sugewaras. Sugewaras Prambon Nganjuk Iya. Injih iki acarane manten. Manten. Sing dadi nganten sapa, Mas? Kae mbake kae. Ayo sapa jenenge? Sik tak dike undangane sik Dek. Mbak Intan. Iki ndas ya, Nduk. Nggih. Nggih. Namine Mbak Intan Ayu Nestria dan juga Mas Albar. Albar iki Bayu Yulianto SPD. Kita doakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayat maut yang memisahkan. Semoga cepat diberi momongan. Moga-moga panjang umur, sehat selalu. Iki ning daleme Bapak sapa, Mas? Nyuwun sewu Yayi menika sirah. Canes teko. Amne gak enak wae ra samponan ya, Mas. Alah kok kaya resi-resi kok. Wong kowe adus ora tau mambu banyu kucing jerit. Rado sih malah ra udan lho anggitmu aku adus udan kok malahan. Malah opo nikan napa? Iki ning daleme Bapak sapa? Ora aku kan jawah. Aku lek mesti petuk momongan iki. Bapak sapa? Iki lho Bapak Juwita kalian Ibu Yuliati. Nggih. Sehat selalu, panjang umurnya, rezekinya kathah barokah. Amin. Amin. Mbak aja meneng. Lah kon piye? Ya piye intermezzo ngono lho nyapu dojane nyapu peh. Gak nyapa-nyapa. Ki sak. Lara, Lah Mas. nyapo loromu nyapo. Omong aku to omong lor sing lara apane to no omong aku. Kelekku. Lah. Patra yo ora tau adus kok kon awak seger. Lah iki kecentok apa ketatap apa ngono lho, Mas. Ini. Heeh, kelekku. Ya lah coro tok ngono. Wong ya ngaturke tetembangan. Ya. Sing halus napa sing kasar iki? Gatel. Iya tapi ya. Sing halus napa sing kasar? Sing kasar. Mah. Aku ndak seneng halus, aku senenge kasar kok. Wo, bahasamu kasar senengane. Basane gragal ngono kae. Sing brutal. Ya wis sembarang kono watone kowe ya? gelem nyanyi ngono wis. Apa? Wirang. Oke. D. Yes, petuk momonganku wis. Aman ning kene ya, Mas? Iya. Mbak menawa niki buka lowongan sing badhe kersa momong niki sinten?
Aja kendengi tau dimomong sapa lho MC sapa lho. Ora betah aku. Loh, wis rasa dibali tak kowabi ayo nyanyi. Aku liyane gak Mas Bambang no gak. Alah wis aja ngono. Bambang sapa ta? Bambang Bawuk. Balowo. Balowo. Bambang. Bawuk. Balowo. Nek iki ngomongmu Bambang Bawowo. Nah, tambah no. Kan tak singkat. Iya ya. Baci lho, Ba. Bocah kaya ngono. Ora saru lho iki telukane Mas Bambang tenan lho iki. Nisa ndek iki nyeluk ngono. Piye, adekmu lah nyelak aku. Mas Bawuk. Saomah ora nek sing bener. Iya. Oke, yuk. Bersama cantiknya Jawa Timur ada Niken Salindri, Surya Buana, Jordan Audio, Dwi Lengteng, Surya Buana Official. Lah, Dalah. semoga. Raiku padane wastafel. Yes. Pedes ya Mas. Pedes. Yeay, Niken Salindri. Surya Joget Buana. sini. Jam 11 bengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti marani. Aduh sayang. So
ya nak. Alhamdulillah. Amin. Sukses terus. Surya Buana lagi. Iya lagi. Masuk. Oh sabar ati sabar ngadepi nandure kembang kekalwirang tenan nadese tenan kengan kapaku sawatas koncoku jadi namung masalah tresno tapi koyo loro yen aku wirang pirang pisan yen aku ora tenan apa waktu masih kali sing selalu jadi di langit dingin bisa ku tanggapan ati putih oh sirna mirina masih enak bisa mati tapi dipaksa ra iso jadi namung masalah tresno tapi koyo loro Piye nak? Nyapa ya mau video? Iki anu Pak Agus saka Lampung sing wingi Ah? pengen awake dhewe kon videone. Iya, halo Pak Agus. Ya. Jangan lupa nanggap lagi berdua aja. Wong loro ya. Bang Lurah, Ku karo bulan madu ya Ki ya. kere, sotah. Sotah. Wah, iso muni sotah barang saiki. Basa wayang sotah iku ora sudi. Heeh. Ki malah lagune apa nak? Wirang. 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 Iki umpo. Yen akhire wirang. Wes cacah diterusne wong suarane ndledek ngono kok. Heeh. Ngenyek. Iya ya. Iki umpama iki Mbak mantene karo Mas mantene umpama katimbalan mrene piye? Heeh. Iki mau. Oh wes. Iki piye umpama mantene kedam nggih? Niki kula unggahne riyen mantene riyen nggih. Siap. Heeh. Monggo Mas apa ki? Alfariksi kalian Mbak Intan. Mas Bayu ya penak timbalane. Mas Bayu karo Mbak Intan kula aturi minggah kalian bapak kali ibu nggih lek saged nggih. Monggo kula aturi minggah Bapak Juwita dalah Ibu Yuliati. Ugi kalian pinanganten sarimbit Mbak Intan kalian Mas Bayu. Oyo. Anggar iso. Urung. Ya Mas. Kita yo Mas. Bapak Juwita kali Ibu wonten pundi kula aturi minggah pepanggungan kalian pinangantenipun sarimbit Mbak Intan kalian Mas Bayu. Monggo ini momen-momen yang paling ditunggu-tunggu. Bapaknya urung Pak Juwita urung enggak. Teruk. Truk. Nikah ini lambene
rada lambe godir. Truk salim ibu, salim ibu. Nah, wong iki lek sing sopan ngono kuwi nggih, Bapak. Luwih sopan ae karo mlumah ngono saling. Kok mlumah ape murepno. Ya murep. Iki disapa dulu Pak Juwita dan Sugeng dalu Bapak Juwita Ibu Juliarti. Bu Juliati. Bu Juliati. Bu Yuliati. Bu Yuliati nggih niki Mbak Intan dengan Agak Mas kesini, Bayu. Agak Agak kesini ya. Menghadap Waduh. kamera monggo. Yang satu cantik, yang satu ganteng. Asal nek gede yang ngene, Mas. Saman sok ya manten ngene iki. Karo sing dita. Karo Mas Bambang no. Karo sapa? Karo Mas Bambang Syahalam. Wo. Lah Prabu loro kowe arep. Iya, niki ngaturaken napa Bapak Ju? Bapak Ju. Bapak Wita ngene Bapak Wita. Inggih. Bapak miki apa dikene kono terus lho, Pak? Lah nyapa to? Dicekel ngomong. Lah nyapa to kok kene nyapa? Ya ndak Mas ya kerih no. Beh, bocah iki. Iki mae bocah wae ngabar bocah iki. Mabar. Ngabar. Ayo Mas, Bapak Juwita diaturi napa Mas? Nggih, monggo Pak Juwita, mbile ingkang badhe dipun nganu napa kersakaken? Ketok pilar. Kersa ketok pilar. Mbile wonten ingkang badhe dipun aturaken monggo. Terima kasih ataupun ucapan Inggih, apa? ucapan apa buat anaknya? Nggih, buat Senang anaknya. sekali apa Doa. tidak? Ini Bapak dari Mbak. Gimana punya mama menantu kayak gini, Pak? Gimana perasaannya? Senang apa tidak senang apa kurang puas? Ya wis seneng lek wis dadi manten. Lah ya makanya Bapak itu kudu ada komen-komenan. Wis arep muni rekomendasi. Iya, ada satu patah dua patah kata. Mungkin doa teruntuk Ini putra. doa. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dirungokne Mas. Matur suwun sangat rawuhipun sedaya. Nggih. Ingkang saged ndoaken anak kula mugi-mugi dados anak ingkang soleh-soleha kalih-kalihipun. Amin. Rezekinipun lancar. Amin. Paring kesehatan kalih rasa sabar san syukuripun. Pokok ingkang tambah rasa sabar kalian syukur. Amin. Saaturan malih monggo. Sampun cekak. Saaturan malih monggo. Nganu mawon lho Bu, gendang cak-cek. Saaturan malih monggo. Sangu Bu, sangu. Urung kok cocok sangu. Lah timbang wong Gak oleh kan ngawur sampean ditanggap ning kene seniwati seniman kok ngarepne sangu njaluk dhuwit gak oleh. Saru ngawur. Njaluk dhuwite, Pak. Oh, malah. Monggo. Mungkin Masnya mungkin hari ini bagaimana dengan Mbaknya? Gimana perasaannya gitu Mas? Gitu Mas. Perasaanmu loh Mas. Kalau ada di mana piye perasaannya? Kowe iki nakoke mantan apa nakoke maling jane kowe iki? Iya. Perasaannya bagaimana? Gimana perasaannya Mas? Senang apa kurang puas? Loh, urung kok kurang puas kowe. Urung. Lumayan. Lho lumayan. Wes berarti nyicil ya berarti. Wes. Hei, Hei, nyicil apa? Heh? Nyicil apa? nyicil gawe omah napa? Piye lho maksudnya? Wah, bocah iki wayang ngabar. Sudah nyicil. Wayang Sudah. Sudah Mas, sudah nyicil lah. Nyicil apa iki? Gawe omah, panggah ngono ada Bener Pak Bawo. Lho. Malu. Aduh, apa anak tau jenenge Pak duwe konoan iki ora enak. Ya enek gunanmu Mas. Mungkin ucapan terima kasih kepada semua yang hadir bisa mungkin biar semuanya senang Mas, monggo diapresiasi. Nggih. Kaderenge matur suwun sanget Saaturan kagem warga desa Sugiwaras sampun rawuh tim gene acara nikahan menika. Ngomong cah iki. Matur suwun. Nggih. Saaturan malih. Wis. Wis. Nggih, niki lagune napa Pak jenengan? Niki ngaten nggih Pak Bu. Ini mumpung ada teman-teman YouTube bisa diabadikan panjenengan mungkin damel kenang-kenangan nggih ta. Ini lagunya apa monggo. Yes. Jenengan nyanyi dhewe monggo kira-kira lek nyanyi dhewe Ayo, Mbak lagune Intan. napa? Monggo. Nah. Foto iki malah jaluki lagu. Lagune napa tak kira buka Google foto.
Ya ben to, Mas. Taman Menanggapi Juruk, Taman bebas. Juruk. Lha taman ugi-ugi. Taman Juruk, Taman ugi-ugi. Taman Juruk iki kebun binatang ning Solo, no. Ning taman tuh. Wah, sudah foto dengan Mbak Niken? Sampun, nggih. Bapak mau foto dengan Niken? Monggo mriki. Nah, tolong Mas Karis ini sama krunya Surya Buana. Nggih. Anu le ya sing apik le ya. Nah, golek masalah duit gampang Bapak ya. Oke, jelali kira pakane le ya. Ki dapuk opo? Pun kula mriki mawon. Sama ning tengah. Pun to Bu kula mriki mawon. Bocah oho. Oh. Saiki basa oho tren lho saiki. Lah nggih, lah aku lho gak disangoni wis kok. Ayo. Iki lho Mas, Ayo. jempolku nganu ki lho. Presiden oho karo lambe godir wis komplit. Nah, ngomong Niken tok wis. Ning kutha Solo. Kok dhisik foto? Foto ta? Panggawo mangan. Wis. Ning Lampung ya ngono numpak kapal lho, lah kok kapal arep mibur. Ngawur rek. Weh, aku jan tenan. Wis kon ndi ya ya. Iya. Iya. Lah pengen njaluk foto sesuk nanggap dhewe. Lah nggih mumpung dugi mriki nggih. Niki kok foto ada monggo Bapak Ibu ngersane foto sitok-sitok monggo Bapak Ibu. Gaya bebas, gaya bebas. Campur sarene bar mawon nggih. Wah celukane mantane lek muni ngono ya muarem ngono. Ampun niki. Muarem Mas Bayu. Yo. Ya. Taman Juruk jenengan ta mriki mawon Bu joget bersama nggih. Tak kira ibu marep nganu ngekeki ya dikai salim. Salim. Oh dereng wancine. Masih di sini saja sama Mbaknya. Matur nuwun Pak Juwita kalian Ibu Yuli. Mas. Ngono. Sapa jenenge? Mas Bayu. Mas Bambang. Walah. Joget ae gak apa-apa sih, kate ngono ta. Iya sih, kon apa ta? Kon gak tate lapo-lapo, dapak ngono. Wis babano wis. Iya. Yo lamongan soalnya. Yo, Taman Ayo, Juruk. Mas. Oke, bersama Mas Bayu. Ser.
panjang umurnya. Matur nuwun Mas Bayu Matur dan sembah juga Mbak Intan. nuwun. Sudah foto tadi Mbak? Sudah merasakan wuk-wuknya nih kan? Wow. Seperti Enak. gudir. Kudir itu Mas. Ulo, kan? Enak nggonanku. Enak apa? Iya ta nyepelek nih. Ayo bawa dhewe ya. Kok mau dhewe? Loh, ora Mas wong loro ya? Oh, lagune apa? Ya. Lagune apa ya sing enek boboke? Anu, apa wis jenenge? Gundul-gundul pacul. Piye to? Jakwi. Apa? Ah, Wes sih mau kowe. sampun no niku mau. Aja njaluk pegan. Napa? Jendamani. Jendamani. Oke. Ah ya. Iki kanggo kanca-kanca sinoman Ya. luar biasa semangatnya, tetap tertib. Ganteng-ganteng ya, Mas? Wah, tenang. Sapa sing kurang duwe pacar? Sapa sing ganti pacar ngacung? Ya, sapa sing gelem marah aku? Kowe gelem karo nikan monggo iso remuk sampean saiki. Nyapa? Wong rumangsaku ayu-ayu dhewe. Ayo. Nyepelek nih. Hei, jaluk digantung pedang. Jaluk urip, jaluk urip. Jaluk digantung nikan apa gantung dhewe? Gantung diri. Kok Mas aku bagus-bagus dhewe. Ayo. Wong sampean koyo Janaka. Nggih. Janaka Sumbing. Apa ya nek Janaka Subing? Carane Janaka piye? Heh? Janaka piye carane? Ngrene-rene nikan salindri ngono. Lek Sumbing. Ngene. Nyanyi. Apa ngelem kowe nak mi. Nyelek nak. Iki ndas Dok. Iki ndas Dok. Ngamlongi. Ora ngamlongi apa sampeyan. Amin. Nah nyondok nikan mat jualene maning anakku nak nani nelak kentut nah. Apa tak? Oh tak kentu ya? Delan tak gentak dah. Oh. Ra Sinden nek kupinge pilek delalah. Kupinge pilek to. Dari mana ini, Irunge teman-teman? kopoken. Wale. Dari mana teman-teman? Galek. Galek. Gal. Kok galek kowe iki? Gek padha lereno ning kono, ya. Aja tukaran ae lho ning kono. Ya. Gek sing ngakur karo bature aja tukaran wae ning kono ngombe bareng ngono ya. Iya. Masa wi galak-galak. Basa galek ngono kuwi. Nek basane wong Jepara. Jepara basane padha karo dhewe ngene iki. Lek basane Kebumen ngapak kuwi bedane. Piye? Basane ana ing Brebes ngono. Ora ngapak ora kepenak lah kaya gue. Rika ayu temen ya dadi wong lah kaya kiye. Ngono kuwi. Oh kayak kirek. Kiye. Kirek. Kiye. Kiye. Kirek. Iya kiye. Dipinangkani. Lagune dulur-dulur saka Bes. Trenggalek, galeken ndi Mas? Hah? Walah kampak iku lho, ndongkole. Kampak cek. Ngadipura munjungan le. Ya, lagune Tundamani diringi karo kanca-kanca Surya Buana sing nyengkuyung Sone Jordan, lightingnya Dwi Lighting, sing nyuting Surya Buana Official dan juga teman-teman YouTuber yang lain. Yuk. Surya Buana punya YouTube ya? Punya, dipromosikan dong. Jangan lupa subscribe, like, comment, share ke teman-teman kalian. Nanti kalau share dikasih uang 100.000. Duitnya sop. Ya gayane ben di share. Iya, kok tak share. Yo. Jare Mas Bambang nak share telek. Ngomongin. Ya. Wis, gak usah berang nanti kene bertelu.
Ngan sinten peh jan luar biasa duit biap-biap jane kangge ora to. Niki sitaan di sitaan. Monggo Pak, ini kenalan dulu dong. Pak sinten namanya siapa? Nama saya Selo. Wah, Pak Selo. Selo. Oke. Selo. Juragan mesti iki. Iya, rodo sithik-sithik. Oke, luar biasa Pak. Yang jelas, selamat malam. Saya ucapkan selamat malam kepada para tamu undangan. Tukang son. Wayangku, bariki, tenang. Apa kurang ta bayar? Sampun redek aku ning dhuwur Mas. Lu santai mau. Redek nemene. Pak Selo dari mana Pak? Dari Blitar. Blitar. Nggih. Oh, nggih. Siap. Nggih. Luar biasa. Blitar. Juragan apa niki, Pak? Juragan telo lho Mas. Oh, juragan telo jenengan. Ya ampun. Yo digawe gaplek, yo digawe yo macam-macam pokoknya. Juragan telo iki Nggih. barduk jan piur. Wes pokoknya kayak keripik telo pokoknya. Wes saestu nggih, matur nuwun. Nggih, sampun matur suwun. Ini mungkin jenengan mau lagi di sini Bapak? Sampun. Lah ujug-ujug lho Pak nanti takne ngono. Matur sembah nuwun Bapak rezekine kana barokah tur-aturan rolokane malah kebak mugi-mugi tansah pinarian panjang umur sehat-sehat suwan. Alah sehat suwan sapa? Sehat ya suwane. Kupingem. Juragan telo saka Blitar Pak Selo matur nembang nuwun. Ketok asale saka Leto. Kok leto apa lho? Telo. Heeh. Iki didongakne muga-muga usahane lancar ya no Pak Selo. Amin. Wis paring bebungah karo awake dhewe sakmono akeh. Ya. Wis paring bebungah uga karo tamu undangan uga pamriksa warga masyarakat sing padha rawuh. Aku lek ngomong telo kelingan telomu Mas. Telo ini. Wireng. Nek bakar ndek wireng janan. Padahal ora gosong. Padahal ora tau kena panas. Oke, Cundamani dari dulur-dulurku Trenggalek wis dipinangkani. Iya. Oke, tetap tertib sing penting. Bojo Masa lodo. ora nyangoni panggan jaluk permintaan terus. Kira. Kok kampak? Wah, yo. Aku ki tau ning kampak bar iso mulih, Nduk. Dalane angel ora. Bojo loro ki piye to? Abang biru lampune disco. Ya, Ora usah. dem. Oh, dem. Iki mau gono pamundutan saka Niken Salindri Pens. Apa? Cadar posisi. Oh, Mas. Mas Sadar Kris. posisi ye. Kalah materi, kalah materi. Kalah materi ki piye to? Nggih. Bojo loro. Wis. Oh ya. Cacap penak lo tata sing. Nek 20 rapati penak Mas, nek 150 nopo enak wi kok. Kuwi apa? Rasa lepas-lepas. Apa suka banget. Aku bojo loro saka dulur-dulur galek. Oke. Tetap solid. Dulur-dulurku galek padha galeke lek iso padha rukune. Oke. Alah. Salam halo. Apa? Ya, dipinangkani Bojo loro. Bojo loro bersama Surya Buana dan juga tentunya bintang tamu pada malam hari ini Niken Santri Salindri. pekok Mas, santri pekok Mas. Lho, aku napa to iki? Diganti santri pekak ya. Oke. Bojo loro Mas. Loh, Santri pekok. entar. Ya lagune sinden pekak. Mas. Sinden Sinden Mas. Sinden